Panen pelem. Peleme didol iki. Payu. Payu beru. Monggo-monggo sing duwe pelem. Didol. Eh iki dikerek. Set. Udah pelem, pelem guys. Panen, panen pelem. Tengok ketiban pelem, tengok, tengok, tengok. Peteng kene. Angger sembarang dengnya ha. Benter kenal lo engko. Aku nggak denger tak komen terus. Pengikutku sitik. Takok nganu. Takok le Idris gak kenal. Wong subscriberku kok. Brah. Siji apa 16.000 rek. Siji apa 7.000 aku di loro. Mbok klumpuk kok kene. Iya. Sing bongkrek. Mateng juga. Mateng. Iya, Pak. Bayaran apa ta? Wong nggae dolanan kok. Di pondok. Lah. Aku bayaran bolak-balik wis pirang-pirang puluh juta nek digabung dadi siji. Ora tak jipuk, tak plondok. Engko nek ana butuh engko lagi tak tarik. Entek pangane ular. Lha wis disiapa kok. Lha wis disiapa nyanyi. Lho. Eli sing dur motor. Ning legi. Lagi ne pol. Iya, ngono iku nek cara kelem ngene iki. Eh tumbah sik ngono piye? Nek ngeten iki yo ane. Nek barang wis ngeten iki ya bagane. Terus njur kok kaya. Eh pelem ya. Tapi wong aku njowo dite kompak. Pelem guys, pelem buru. Wah, ini wong-wong. Nak, Akira. Pilo Akira. Mantap. Mana sih nang dhuwur barang kuwi? Ora mbok suten kuwi lah. Kene. Berarti kok meni anak er. Sesok genten panen pelem ngono. Lho, panen pelem. Wong kuwi ngocoki pelem ya putu nem ora mbok awasi kok. Gak apa-apa. Anak senang dur, halo guys. Panen pelem. Pelemnya didol iki. Payu. Payu beru. Monggo-monggo sing duwe pelem. Didol. Eh iki dikerek. Set. Kok aku nang kene kok. Ayo aku anak lanang apa Jumatan ku lo anakku lek.
Ditunggu anakku seprawan nare. Wong anakku lanang kok. Iki lho. Malah bongkrek-bongkrek. Iki bongkrek, guys. Madangku kuwi wong grages. Lomba puyute ngopesi telo. Telone gak rupa telone. Gak kena dipangan. Hah? Kok kene rupane kok pangan rupane apa? Gak kena dipangan. Mas aku nek digodhok empuk meduk. Meduk ae kadung ora enak. Lah kuwi kon moro kon gawe umkon mek telo. Sopere kerja terus kok. Ini anu dibincangin sing wongnya anu ewok yo pas perainan nih sambil santai-santai coba merah nih Pak Edis lagi merah lo sama yang merah kan nih beko merah nih Ayo, bongkrek tu. Tuh, kaget aku. Jujurnya aku ngaleh. Lo ora pecah kok. Pecah. Ora. Wong sisi cewek luru duit. Apa dah? Jujurnya aku ngaleh. Gonong gonong mak tiba nang. Gede. Sentak lek. Encake kon buah. Nek buah piye? Nek wis medun jaminan lek dipangan. Aku mari asen asene ya ora tek kok. Ara tukang ase ape rene ya ora rene kok. Aduh, ngateni mah. Rupatku kena aku. Kena aku arek malah sing ngakon sapa. Ya moko nyuting bokonge. Nek katoke bolong piye. Lama aku nyoteng, kula medun kok nyoteng, ana katoke bolong. Bolong ora iso dinggo nek ngono. Lah wonge dak langsung dibolong, katoke ra remoso bolong. Di bolong. Lo jajane lek dipangan ese. Turu tenan ra. Apa entek. Lah kada ijen nang dhuwur. Wih. Ki terakhir. Seret. Ora kebek ngene kok. Da iki ra mbok sok lek. Lemenya awu. Lemen anu ya. Burik-burik kabeh. Eh? Bentir kok. Apa? Bentir ta? Wah, HP ini rego larang dah bentir. HP iki piro? Untuk sapi siji iki.
Foto-foto nyuting nih HP ini beda ya. Hasilnya beda. Wis entek mah. Entek, guys. Entek, kula lek dipangan. Jajane es. Dono, guys. Lah, ben terkenal kowe. Wong kowe ndek YouTube ya ora bola kok kok. Aku di YouTube ya bola kok dak nggo iman. Dak nggo iman. Wis tipikul tipikul. Malah rugi lek. Wong sekol kuwi dadi cuci-cuci kentek iki nek iki kentek ngamal nek iki. Iya. Engko dijoli sing luwih mbrah. Wis selesai. Mau entok loro rasane. Entok loro. Jembrah sing kene iki. Nyai. Nyai kabeh. Iki lo kasih ke mandi. Handphone, handphone. Tidak tahu. Ono sing keri Tara. Kok ben didelok anake dhewe. Pak aku ngundang film. Oh, enggak akan komen gen ku rek. Lo plastik wira mbok buak anyi. Lan jambunan ki lho ora mbok buak. Lantak dipangan wedhus arek. Oke, guys, wis selesai. Selesai kae tiwi. Tiwi mbruk sama. Lo nyeja sih jenye. Wih, ki loro. Telu.